kang maha suci, kang maha welas lawan asli. Nenuwun yang maha agung mugi yang salah pitulur, mugi yang sarahayu, mugi yang sabaroka, mugi yang selamat puas para kanca, mugi separakan jalan sandiwara binar maja indah pimpinan kang Uskus Nara asih Kecamatan Sliyep Kabupaten Indramayu pelindungnya Bapak Aibda sesepuh mimi kaji carati sedaya saminya seni salam kangen kangge mama tuan rumah mama Kardono duh mimi mas kuna sesepuh dong kale kedi mamaku ciri kekedi bakal sirna saumure sing penting masih pada waras urite kapan baik ketemu mani kapan baik kesanding mani mamae paisale kedik kanggo bos Paulina nadae kedik ngaturaken matur kesuwun papae paisale mamaku cili kang luraran masing ditembangi kanggo bunda itu miek dik sing duwe tayuan bapak tuan nge paisale kedi mama tuan rumah mama Kardono sarang mimi mas kuna kedik majikan tua kedik aja lali sesepuh dongkal mamaku dongkal kang rurarana sing ditembangi
sok mari yang emang yen wonten grana ning sasi. Aduh. Bapak Eros mana Eros? Minangkane wong babakan jaya dewe. Aja lali mimikan cari ini sing duwe nokcin sasareng bos PIP wong lea. Papaya paisale gedhi bunda itu missing duit Taiwan emane wong seduluran ora bakal lali selawas awar takai gedik awar takai ngaturakan matur kesuhun emane wong seduluran ora bakal lali selawas mimi tuan rumah sing ditembangi mama tuan rumah dewek sing hormati minangkane mama karadono majikan tuai gedik minangkane sing nyaksan Firman saya kedik mama kucilik kang lurarane pribasane gagak kabang lurik gulune yen beli kentuk ya ulung-ulungan dono mama tuan rumah mimi kaji kuslina nyonya prigel sing duwe gabus rong sarang ayah denok ayahnya titokangnya dijongkara sing duwe dongkan mama juna mama tuan rumah mimi tuan rumah suaranya apa kok wong anak lakson mobil kanggo papai metae kedik papai satria kedik sing mirengaken sarang bok tuane Yasmi calon tuan rumah bang majasi gelis kawan tiwang tiga dona endok sakoto pa pa pa
jaring basane lingling sejaning mulung kapitan simbareng mata ajang gontang kulane wis kaedanan yen awan kerasa kebayang yen bengi kerasa keimpi kaya ngapa rasane wong turunane gombal merang sapu jogan pribasane wong demen kerasa kresedan aduh bapak tuane paisan mamae june putus yong bangjanya ayai denok ayai titik minangkane sing ditembangi papae febrie kudi aduh papae capek mama kardono minangkane mama tuan rumah sarang ibu mas ku naik ke di bunda etomi kedi mama kelurahan naik kedi hari piti gigi ya ditetep diharap siang aduh ya diharap ibue denok kedik ibue tito kedik kang di jongkara sing duwe dongkang pribasane jareng basane gawe temen kaedanan gawe temen keyung-yuning pikiran yang mimik haji kuslina sing duwe andeng-andeng wong pantes sing duwe gabus terong papae bayu sing duwe sumur gali sarang papae rose kedik wong babakan jali nok cinsae kedik sing duwe taman sari mimi kaji carine kedik bos pip wong lae kedik bunda yasmin bok tuane yasmin calon tuan rumah wong majasi mamaku majasi mimiku majasi kedik ya yurat naik kedik mamae dewi kedik aduh mama tuan rumah mama kardono aduh duke
jepe pemuda pujaan dadi bayangan yen bliket temu seminggu ati sunri endu perasaan gemetar seluruh tubuh yen perasaan gemetar seluruh tubuh dadi bayangan ayai deno pemuda puja anda di impian oke duh kelingan nikmat pamengenge duh kelingan ning mesme pemuda puja anda di rebut ulang buli dewekan bay turu atis laka bature melolong mata munang rasane wong lagi pegeteman ngarep-ngarepe sing ditunggu wong dongkal langka dolane mancing metu sun ora lagi